Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ingkang kawula mulyakaken Rama Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur selaku pengasuh Pondok Pesantren Sunan Derajat, ingkang kawula hormati Bapak Ibu Dewan Juri ingkang dimulyakaken dening Gusti Allah, lan boten kesupen sedaya santriwati Pondok Pesantren Sunan Derajat ingkang sanget kawula tresnani. Minangkane awalipun kula termiki, monggo kita sareng-sareng muji syukur alhamdulillah dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kita nikmat rahmat dumateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged makepal sesarengan wonten panggonan mriki nganti keadaan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat ugi salam mugia tetap kaunjuk dumateng Nabi kita Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun binjing wonten dinten kiamat. Jumeningipun kula wonten mriki kula badhe nyampaikan pidato kalian judul pentingipun ilmu ing dalem ibadah. Para rawuh ingkang kawula hormati, perlu sangat kita semerapi. Ilmu niku penting sangat, nempo malih damel umat Islam. Hal menika cocok kalian pangendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thalibul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Ingkang artosipun bile patos ilmu niku dipun fardhuaken dumateng saben-saben tiyang Islam jaler lan estri. Saha kanthi hadis menika sampun jelas, bile patos ilmu niku proses ingkang serba terus menerus lan boten wonten batas waktu, tempat lan keadaan. Dados senajanipun tiyang niku sampun tuwek, elek, mrowek, untune entek lan ora tedas payek, niku tetep kewajiban mados ilmu. Para rawuh ingkang kawula hormati, keranten tiyang nipun menawi boten gadahi ilmu, senajan to ibadah sampai jungkir walik utawi ibadah mempeng, tapi boten dipun ilmuni, niku tiwaswal kedual kodok kadal diuntal. Nah, pramila saking menika, monggo para rawuh sedaya terutama adik-adik lan generasi muda, kita tingkataken anggen kita belajar supados menjeng engsel ilmu ingkang kathah lan manfaat. Soho ilmu kita saged beto bahagia lan wilujeng ing dalem dunya lan akhirat. Hal menika cocok kalian daunipun Allah Subhanahu wa taala ing surat Al-Mujadalah ayat 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ingkang atosipun Allah badhe ngangkat derajatipun tiang-tiang ingkang beriman dan tiang-tiang ingkang gadai ilmu dateng pinten-pinten derajat. Tapi sakwangsulipun menawi kita mboten gadahi ilmu, mboten purun belajar, mboten purun ngaji, niku nggih mboten patut napa malih kita selaku santri, generasi muda-mudi kedah kenal pendidikan, terutami pendidikan agami. Nah, kita selaku santri kedah dados generasi ingkang manfaat kagem awak dhewe lan masyarakat. Hal menika cocok kalian pangendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ingkang atosipun sak bagus-baguse manungsa yaiku manungsa ingkang manfaati marang manungsa liyane. Para rawuh ingkang kawula hormati, pados mengatenlah pentingipun ilmu. Allah Subhanahu wa taala paring jaminan marang wong kang gadahi ilmu. Jaminane nggih punika dipun gampangaken dalan dhateng swarga.
Napa malih ingkang gadhah ilmu niku santri khususipun Santi Drajat ngantos ditemungaken. Ingkang saged monggo diterakaken nggih. Setunggal kalih tiga. Kayu waru dikraji-kraji dienggo lawang karo lemari. Santri iku kudu pinter ngaji angsal ilmu ingkang manfaati. Kayu nongko dikraji-kraji dienggo lawang karo lemari. Santri Drajat pinter teknologi saged berjuang kagem agami. Monggo selawatan bareng-bareng. Sholatun wa salamun wa ala toha rasulillah. Sholatun wa salamun wa ala yasin habibillah. Cekap semanten ingkang saged kawula aturaken kirang langkung kula nyuwun pangapunten lan mugi-mugi ingkang kawula sampaikan saged manfaat damel kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Kula akhiri tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.